puji maring Gusti kang maha suci ingkang welas kelawan asih nanuhun yang maha agung mugi asih mugi angsal pitulung mugi angsal rahayu saking kula separa kanjeng nyuwun agung ing pangapunten maklum kula manusia biasa panggonane salalan dosa seniman lan seniwati manunggaling budaya seni warisan sing para wali warisan sing nenek moyang warisan leluhur kita seni sandiwara duwi warna pimpin ibunda Jawa Srini pengurus Ayunda Haja Wiwit Rini Widiawati alamatipun saking desa Santing kecamatan Losarang Kabupaten Indramayu sedaya saming hormati sedaya samya rawu sedaya samya kumpul Punten Gusti Pati Pangeran Duraksana kaburan kayak dene sampean ngajak liren gini Gusti singawit pendopo dalam Cirebon tujuannya garap tekak menggegesik Gusti sing sebenarnya mah Gusti desa gegesiku masih aduh ulang rasakan letih rasakan pegel Gusti garap ngomong ora wani pen ngajak liren sekian mah Gusti mumpung kayak dine panjenengan ngajak liren dewek sing sejelas mah kayak dine panjenengan tekak ning gegesik tepatnya ning panggonane Pangeran Gesang anak keperluan apa Gusti mangga terangaken Gusti beli pati wali-wali ditekani ya anak perlu Rai sebab Pangeran Gesang beli sedina rong dina beli seminggu rong minggu maksudnya Gusti beli hadir ning pendopo dalam Cirebon jadi kayak dene Pangeran Gesang ku orang pernah hadir konon Gusti mulane Pangeran Duraksana diperintah marang panjenengan sinuhun tekanana Pangeran Gesang apakah wong iki sibuk apakah lagi sakit mulane kula ngajak sampean ya sekalipun gegesik durung nyampe karena situasi awan iki jagate panas nggih Gusti kebeneran ana wiwitan sing ayom sementara kanggo istirahat
Nggih bener Gusti. Ya mung punten Gusti. Ning mung gue kula. Mungkin kayak dene Pangeran Gesang. Bapak tuan rumah sareng ibu tuan rumah minangkane kang dihormati aja lali bae selawase boten kantun sareng mamae Sigit kangge ngibur mimi Sigit kadi bos NR sing duwe pojok umbar ngaturaken matur kesuwun ora lok hadir ning pendopo dalam Cirebon. Mungkin Gusti kayak dene Pangeran Gesang lagi ngrasakaken sakit. Aja maning pun sifatnya manusia Gusti. Senajana mesin baik pasti ana mogoke. Ya talungane memang bener lagi sakit. Nggih. Lamun kadaane waras. Toli plimiang. Apa sih dadi alesane? Mulane amber aja timbul cemburu sosial. Nuduh sing tanpa ana buktine. Nggih. Kini luwih abdol lan luwih becike kula karo sampean tekan merana. Nggih nggih Gusti. Lamun tekaning kana kadaane sibuk. Wajib kula karo sampean bebela. Bebantu apa sing dadi kesibukane bisa ngambat sampai jarang tekak ning pendopo. Nggih, Gusti bener. Nggih bener ya Gusti Arimono. Sing nomor loro Apa jagonok? lamun lagi sakit alangkah becike wong sakit ditiliki. Nggih, bener kuno Gusti. Nggih bener. Baka aja kuno baka sakit pur ketipur. Bener kuno. Mung hanya dibutuhkan tenagane bae. Nggih. Bapak Haji Gaib dewek kang ditembangi sareng Ibu Haji Ipai keding minangkane kang hormati emanan saya minangkane bos mangga dewek saking Karangsari Bapak Haji Gaib Ibu Haji Ipa bos mangga matur Singarane manusia ya Nggih, nggih. dicandak ning omonge Omongane. dijaluk tanggung jawabe. Nggih bener Gusti. Sejene karo kepojaran. Ya sejen. Priye kulo Gusti? Bakal kepojaran dicandak kaluane. Aluane. Nggih. Nggih. Priwen kongkon nurute, priwen kongkon ngargane. Bakal sing dhuwure cuman bisane nyalakane bae. Bener Gusti nggih. Nggih. Ning Lebakien mulane Pangeran Duraksana belajar prasaja. Nggih, nggih. Sekalipun pangkatnya kita lebih dhuwur, tapi beli perlu kehormatan sing secara berlebihan. Nggih leres Gusti. Ngiras singarane wong bareng-bareng kerja, bareng-bareng kuli, dodok pada NDP, DP ngadeg pada dhuwur. pada dhuwur. Nggih Gusti. Jadi aja sok nyepelekaken kelawan wong liyan ya. Nggih. Anggapannya karena kita wong parek karo pimpinan, Oh. seolah-olah sampean wong aduh kudu ngergani karo kita. Bener tuh Gusti. Nggih. Ning Lebakien Nggih, nggih. Pangeran Duraksana tekan kana ditakoni. Lamun kadaane waras. Waras. Siji waras, loro beli sibuk. Nggih, nggih. Apa sing dadi alesane? Oh. Ya, Nggih Gusti. justru mulane kula karo sampeyan lamun teka dhewek merana. Jamnia Express dewek kang ditembangi sareng Ibu Tasinie Budi minangkane mapanghormati minangkane sedulur saking Karang
Sari Dewe Chania Express Ibu Tasini sedulur Karangsari matur kesuwun. Mung ya punten Gusti, Iya. buruaning panjenengan dewe kayak dene Pangeran Gesang kan sifatnya Allah Gusti, Benar. sifatnya kan keras. Sok. Lamun toh ditegur mending meningganen nerima, Oh. lamun ora terima priwe kuno Gusti, apa maning kayak dene panjenengan karo Gusti Pangeran Gesang ki jabatannya kan luwih dhuwur Pangeran Gesang Gusti. Maaf Rai, singarane jabatan aja kanggo andalan, Nggih. aja kanggo kumadiran. Nggih. Sebab yen salah ya kudu disalahkan. Bener ya. Bener. Sekalipun pejabat sing paling rendah, Rendah. Nggih. sing paling ngesor, Nggih. bakal bener ya dibeneraken. Tapi Gusti kadang-kadang wong ora dadi pejabat anggo klambine pejabat kulaku pikiranna mengkono. Kun mah dodi kun mah. Anak anak kene kok. Tutu Pangeran Gesang hari sampean mangarani dodi kuno. Jadi sing jelas pengenen ya sedulur kabeh. Mangga. Nggih Gusti. Arane wong ngobrol ya. Kadang-kadang sok nyerempet-nyerempet wong sejen. Bener Gusti. Kin aja sampai rai ya. Fokus kelawan Pangeran Gesang. Lamun kayak dene Pangeran Gesang beri mangkat diumbaraken. Kembang putih maning gelungannya wong urip sing teliti lan ngati-ati sing waspada laku lampau sing waspada lan alon-alon bagen alon asa Ana maning sing beli mangkat diumbaraken. Nggih, nggih. Nggih. Konene lamun beli pada mangkat kabeh. Iya. Sing menggawene kone siapa cerpun nggih. Lah, iya ya Gusti. Mendingane lamun duwe semboyan Nggih. ya. Semboyane patah tumbuh, hilang berganti. Yang berganti. Go, misalnya beli miyangkin nyambat sejene. Anak gantine. Luru gantine. Ah, bener. Kuwenku menawa bisa saling nutupi. Gula kus apa nyambat Gusti? Arep nyambat. Iya. Cuman ada keputusan ku aja nyambat maning juwis. Kok konon? Iya. Eman bayarane, Masa eman Allah. udude. Wah, ya beli karuan dari kaya konon mah. Tapi sing jelas aja kini sedulur ya. Iya. Pangeran Gesang beli mangkat-mangkat ki arep melu ning anu kaya kan mah. Arep melu dagang cilung. Iya deh. Ning ketok kaya Ya masa Gusti pejabat dagang anu meci. ketok kah rela dipecat daripada beli dagangku. Mulane sakien ki mulane gak setiap Tontonan. pinggir dalan ki ya. Bahkan ning wilayah Compreng ki pasti ana wong dagang cilung. Cilung. Mulane aja kunku bature Pangeran Gesang. Iya. Tapi dakate semono kabeh para priagung. Kula. Hari wong ngobrol mah genting tanana pegot. Bener Gusti. Sedangkan waktu saate sholat duhur ya. Sedurunge kula karo sampean tekak ning Gresik, alangkah becike luru musala dipit. Iya yu mangga Gusti. Parak ngono kah Gusti. Ning endi? Ono ku. Ning ngono. Nggih. Sawise ingsun jalanaken sholat duhur, Nggih. yuk bebarengan jalanaken perintah sampai teka ana ning Gresik. Nggih, mangkat rei ya. Mangga Gusti. Wah, ayo Wak hiburan Gusti. Ayo mangga. ayai andika bundai andika minangkane mantan tuan rumah dewe wong barat sedulur dewe
sareng ayai Haikal mamai Haikal sedulur saking Hyang Subang dewek kang ngormati sareng mamaritai keding sing duwe Dubai mama sitai keding sing duwe Shanghai Cina dewe kangge pejuang Iwan dewek kang ditembangi minangkane nok eni sareng nok rinduwe keding bunda empune keding minangkane kang ngormati mamae Sita sing duwe Shanghai Cina kang ditembangi nyaturaken matur kesuwun kangge mamae Sita sing duwe Shanghai Cina pejuang Iwan kang ngormati Pametan nggih kula dalem Ibu sengaja Ibu ngundang pametan ya jabonga-bongane pametan wis duwe laki atawa wis rumah tangga kosi pegaweane ora ado-ado sing kameran coba jare bocah nom kas sekali-kali mbaturi Ibu ngobrol mumpung metuning jabat jagate lagi panas boten kantun sareng kanggo nok Caca Amora cantik sing duwe Singapura nok Cindy keding nok Jelita keding aja lali masih lewase sing diobrolaken langka maning Ibu pengen takon masalah rumah tanggane pametan kelawan Pangeran Gesang priwen do kabare masalah rumah tangga seneng bahagia ngucap muji syukur alhamdulillah Ibu dirine pametan ngerasakaken seneng kelawan bunga rumah tangga kelawan Kakang Pangeran Gesang Bos Dharma Ayu keding sedulur saking gadingan dewek sareng Eeng Riase keding sedulur gadur kang ngormati memang katone jarang bebarengan tapi aja dianggap sejen Ibu pametan kelawan Kakang Pangeran Gesang bener-bener bahagia Bu panjenengan sampun khawatir tentang segala rumah tangga uga urusan keluarganya pametan Bu ya syukur ari ngrasakake seneng lan bahagia sing dadi harapane wong tua mulane Ibu takon soten sebab ndelengaken Pangeran Gesang di pos sareng nok Anie keding minangkane bos iwak saking Glayam sareng Ang Edie keding sing duwe selera wisata aja lali selawase jarang balik ning Gegesik yari pamatane rumah tanggane nyaman-nyaman baik ngerasakna bahagia baik ya syukur sing dadi harapane wong tua anone mah kula ki ngerti panjenengan takon sing kaya iku karena pametan jarang metu sing panggonan kan disangkae pametan ki tertekan konon meneng bae ning sejero kameran ya ari wong tua mah pikiran ndelengaken pametan lawas rumah tangga tapi jarang
Bapak Haji Atok minangkane bos ayam putih dewek kang dihormati. Bapak Rustam keding sing duwe Karangsari matur kesuwun. Jarang ketunggon. Oh. Cuman apa? Ari wong tua mah aja sampai. Sebab Ari ibu mah banget ngerti nih keadaan dan situasi rumah tanggane pametan kelawan Pangeran Gesang. Tapi kayak dine ramanmu senajan jarang kampreng ning panggonan. Tapi meneng kelawan menengku kadang-kadang iteni. Kayak dene kakang Ki Ageng Gegesik. Mulane Ari pametane seneng mas ora apa. Bos ikan basa dewe kang ditembangi minangkane Bapak Rustam dewe sedulur saking Karangsari. Tapi ana setitik sing gawe kurang bunga ibu. Soal apa iku pametan? Delengaken rumah tanggane batur sing pada kelawan pametan umure apa maning ana sing nembe seumur jagung langsung dikarunai keturunan. Kula iri, kula ngerasa cilik ati pengen duwe keturunan tapi ya kadang memaklumi maning ning Kakang Pangeran Gesang Bu. Bapak Haji atau bos ayam putih sesampun ngaturaken matur kesuwun. Bapak Haji atau bos ayam putih aja lali. Ari soal keturunan mah beli pametan bae. Ibu ga dadi bayangan. Kelawan ramamu awan kelawan bengine. Panjenengannya pengen duwe keturunan maning? Ya dudu mengkonon maksudnya lamun pametane duwe anak. Ibu kan duwe putu. Pantes sewandane ibu setiap dinane akeh kesibukan ngurusi putu. Tapi kin mayongan priwen pametane boro-boro duwe anak. Ketunggone bega jarang. Pangeran Gesang jarang muli ning Gegesik. Mamaya Sigit minangkane kanggo ngibur mimine Sigitne dewe bos NR keding sing duwe pojok ombang. Tapi kula sabar, kula banget memaklumi karena Kakang Pangeran Gesang dudu wong biasa. Dadi pejabat ananing Cirebon mungkin ya sibuk karena priwen bae masyarakat sing utamane ari keluarga mah nomor loro ibu. Kula selalu sabar selalu tunarima. Ya iya jareka dadi ya istri sing soleha selalu sabar. Teka baya laki diteka ya berarti dudu lakine pametan. Mamai jioe keding minangka sing ananing Hongkong dewe sarang Hasan putra biskewe maka ngomong. Ya wis maya bokat Pangeran Gesang durungan waktu sempat balik pametannya kudu sabar. Nggih, Bu. Kudu sabar dadi istri kang soleha, kang selalu nurut patuh segala perintah laki. Termasuk kayak ibu, ku selalu nurut segala perintah ramamu. Ibu, jagat ki lagi panas, Bu. Lamun je manjing maning ning sejero neng kamar, kaya-kayane ku
Blenak, Bu. Ya hari mancing maning mang lekep. Jagatnya lagi panas. Terus maksudnya pametan apa? Maksudnya pametan, ayo metu ning jabah, aja meneng ning sejero ning kameran, aja meneng ning sejero ning panggonan. Ayo. Loro angin sing seger, sekirane bebungah pikiran. Metu ning jabah. Cuman aja ado-ado, karena jare Kakang Pangeran Gesang iku aja sering-sering nenangga. Tangga iku beli seneng kabeh, beli sengit kabeh jebu. Iya memang bener kayak konon do. Bokatan ana sing niteni konon kabu. Iya. Nok, Coba ke temenan nun. arep pada mendi karo mbok baeku. Arep pada dolan Mang Eda. Dolan mendi nok jagat lagi panas-panase. Dolan ngadem maksudnya maloro angin. Arep lulu Metu ning angin. jaba be. Iya bener nok ning jero mang lekep. Ngekep panas Mang Eda. Panas Masa banget. kipas rasane panas ora ya? Pada baik nok pas rasanya kreheng. Lagi apa sampean Mang? Biasa nok iki liwat biar mengkarang. Liwat arep Mengkarang. Iya. Ya wis kula arep mono mengarep ya Bu. Yuk Pada pada rame-rame heku. Iya wisok nok. Ana apa kuno Mang Eda? Ana wong hajatan kuno nok. Ana wong hajatan. Iya. Sapa sing hajatane? Bapak Saipul. Cari gak ora wis gak dicampleng. Bapak Saipul gak Saipul hajat Ya iya mana-mana. Saipul hajat masa sapa. Ya bokat weru konon ka. Ora weru nok durung kenalan. Mono yu Bu, Ayo bari majengan. pada rewang gawe bantu-bantu ning mimi tuan Bantu-bantu. rumah. Ning mimi tuan rumah, mama tuan rumah sing lagi duwe Sing hajat. lagi duwe hajat. Kabeh keluarga besare, ora kelalen kanggo masyarakat endi kini Mang Endang? Masyarakat apa kana? Karangsari. Karangsari, Compreng Karangsari. Compreng Karangsari kabeh bae. Masyarakat kenene sing sampun hadir sareng duwe warna. Ora kelalen kanggo mama kuwu, mimi kuwu seperangkat desane. Kanggo sing lagi ngintip barenge Zona Production. Zona Production. Diajak Zona Production. Kian saking Neng Vita Shanghai Cina. Neng Vita Shanghai Cina. Salame kanggo wong wadon pejuang Yuan. Senggol spesial kanggo nok eni, nok eni, nok eni, nok rindu, nok rindu, nok rindu. Ora kelalen kanggo wong sing paling eman sayange. Mama Sita sing ana ning Shanghai Cina. Mama Sita, Mama Sita, Mama Sita. Kanggo Bapak Haji Jeni, Bapak Haji Jeni, Bapak Haji Jeni, Bapak Haji Jeni, matur kesuwun. Kian saking Mime Catoni, Mime Catoni, Mime Catoni jaluk lagu wong ireng. Kanggo keluarga besare Mama Haji Wari, Mimi Haja Supri, kantin Dwi Warna, jaluk lagu wong ireng. Kanggo bos pindang, bos pindangnya diajak bos pindang sing ananing iringan sebelah kiri. Kanggo bos pindang. Kin jaluk lagu kadang-kadang kangen gini Bu. Ya bisa ayo dituruti Neng kadang-kadang Vita kangen. Shanghai Cina nih. Kanggo bos Redon Nok Siti, Mas Sandi sing duwe Amerika wong dari ke diajak. Kanggo Mama Rita Dubai. Mama Rita sing ana ning Dubai. Kanggo Nok Caca Singapura. Nok Caca Amora. Kanggo Mamai Kaisah wong Junti sing ana ning Taiwan. Nok Nana Formosa Keding diajak. Ora kelalen kanggo Mama Haji Abdul Aziz, Mama Lurah Toto, Mama Kubu Mahpudine Kedik. Kanggo Aang Dian sing ana ning Hong Kong. Dian sing ana ning Hong Kong diajak. Ayai Andika Bundai Andika mantan Wong Barat. majikan wong barate. Kanggo Mamai Piki sing duwe pujaan Sing ati. duwe pujaan hati Mamai Piki. Kanggo Nok Sindi Nok celitane Kedik diajak. Ayo ang bari jalan kadang-kadang kangene kanggo masyarakat Compreng kabeh bae. Kaya Mimi Catoni wong irenge nomor loro. Iya, coblos.
Neng Vita Shanghai Cina wong wadon pejuang yuan nok eni nok rindu Mama Sita sing ana ning Shanghai Cina Kanggo Mama Sita Nok Liana sing ana di Taiwan Mimi Rendi wong ulang kata sehat selalu Kanggo Bapak Haji Jenny masih kanggo Bapak Haji Jenny matur kesun Bapak Haji Jenny Kanggo Mimi Catoni Bapak Haji Wari Mimi Haji Supri kanggo sing pernah teka gawa cinta kanggo sing pernah ngisi atine kula apa kabare sampean Kanggo keluarga besar Bogor mingkula apa wis kelingan Kanggo Bapak Arab sing lagi sibuk neng Vita Kanggo Mama Haji Jenny manis disambut kula ngakui kadang masih kangen ningati masih duwe rasa dedemen tapi sekian sampean tadi lagi nih wong liyan beli pantes sun kangening sampean Mimi Catoni Bapak Haji Wari Mimi Haji Supri Bapak Haji Jenny Kanggo Bos Redon Nok Siti Mas Sandi Mimi Sherly sing duwe Amerika Wonder pengen SMS ngomong kangen watir diumbangi sebab kakange sekian wis duwe rapi Masih kanggo Mama Haji Jenny Pinang wis lawas beli kedeleng kadang-kadang kangen Kanggo Mimi pengen nemoni Mimi ngabati Catoni kaya beli wani yen kangen lagi nekani mung bisa ndeleng status ning epi kula ngakui kadang masih kangen ningati masih duwe rasa dedemen tapi sekian sampean jadi lagi nih wong liyan beli pantes sun kangening sampean Kanggo Mimi tuan rumah Kanggo Bapak Haji Jenny Mimi Catoni masyarakat Karangsari Mama Effendi sing demo jarati pengen SMS ngomong kangen watir diumbangi sebab kakange sekian wis duwe Kanggo rapi Mimi Catoni Mimi Catoni Mimi Catoni Mimi Catoni kenang wis lawas beli kedeleng kadang-kadang kangen pengen nemoni Mimi ning Cupi batin kaya beli wani Mimi Cupi yen kangen lagi nekani mung bisa ndeleng status ning epi nok indi Bunda Vita nok indi kula ngakui kadang nok indi sayang ningati
matur nuwun. Nok indi dilanjut. Bunda Evita, Kanggo Mimi nok Cato. indi Bunda Jaluk lagu Evita, wong ireng. nok indi Bunda Evita. Kanggo Mimi Catoni. Hei, kanggo Mimi Catoni. Bapak Haji Waris, Mimi Aja Supri, Tindu Kantin Dwi Wanga matur kesuwun. Mimi Catoni, Bapak Haji Jenny. Mimi Catoni, Mimi Catoni, sing lagu Mimi Catoni, Mimi Catoni, Mimi Catoni, awan puasa gene duit sumrapa sampi ajian semar putih sing jong bukti tersebut arane moga sing agote mulak walik nangatine kanggo Mimi Mama Tuan Ruk